Selamat wos katon tejane yen mbok berangkat jarang aduh wiragene sinawangkan ambek seni yen besangut wimbo patut nyoto jatni komprek ati aduh lastri yo tanlik lapisan sarekmu nadyan bebasane kalingan kudu masak lembar nimas kaya wis kejenan rasa sesembreng atiku pacaane sarwa asri jroban meneka tansah umur nimas wos lumayan namung nimas marah ningese Selamat wos katon tejane yen mbok berangkat jarang aduh patut nyoto jatni komprek ati aduh lastri yo tanlik lapisan sarekmu nadyan bebasane kalingan kudu masak lembar nimas kaya wis kejenan rasa sesembreng
wonten dawuh Mas Agus. Biasane lak wis acara mantenan Iya. iki katur dumateng kadang pisan Sutrisno. Ngono kuwi ya, Kawula Mas. suwun gilir gumanti foto pangeston. Lah iki suwe kok ora ngantenan iki. Mantenan ya, Mas. Dadi rasane iki eneng buri iki jan Piye kangen? seneng ngono lho. Iki lho Mas Kedip biasane campur sarinan iki ya gek wis ping piro Mas sakweni sawal? Oh, kene wis Ora guranu melang-lang tekan ping akeh tak lho, Mas. kira iki iki lak kok ya. qosidah terus lho. Biasane kan nampane iki halal bihalal. Iya. Iki yo campur sarinan masih dalam suasana halal bihalal. Iya. Heeh, ya diaturake niki tasih acara, kathahipun acara. Yo monggo. Oh iya. Pacaane sarwa asri jroben Matur sembah nuwun Mbak Lilis. Matur sembah nuwun. Niki sampun Nabi Sasmito kalajeng tasih wonten acara ingkang intinipun menggah lumading Toto Adicara halal bihalal.